Setelah ini untuk beliau Bapak kami tua bisa membersiapkan mandiri naik ke atas. Terima kasih. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kembali bareng Bima. Kita goyang lagi Mas Bos. Gelap kerlip lintang ono reng awang-awang ngengetaken ison rikolo ambiriko sumbilire angin ono reng wayang-wangi nambani sopine ati hang make dhewean. Bima Rosso Bunce Record juga Alisa Audio. Terima kasih. Wah, sik. Gelap kerlip lintang ono reng awang-awang ngengetaken ison rikolo ambiriko sumbilire angin ono reng wayang-wangi nambahi sepine ati ang make dhewean. Aduh nerang serapane ati pengen ketemu tapi saya bisa kaya dene mangsa ketika ngarep ke banyu udan teko kaya iki setengah mati riko sing bisa nambani saya riko saiki nang ngendi wes suwe sampeyan dan ngenteni. Hey yo Bima Rosso COE Community Bunce Production juga Alisa. Terima kasih. Doklik Todanan bergoyang. Kita goyang lagi Mas Bos. Enak so. gelap kerlip lintang ono reng awang-awang ngengetaken ison rikolo ambiriko sumbilire angin ono reng wayang-wangi nambahi sopine ati hang make dhewean. Aduh nerang serapane ati pengen ketemu tapi saya bisa kaya dene mangsa ketika ngarep ke banyu udan teko kaya iki setengah mati riko sing bisa nambani saya riko saiki nang ngendi wes suwe ngenteni. Devi Rosita. Iya abang Kita goyang lagi semuanya Bos. Doklik bergoyang. Bonce Bisa Area Audio Elisa juga Bunce Record Matur Suwun. Sak-sak. Nyubi malo iki. Sek. Cak-cak. gelap kerlip lintang ono reng awang-awang ngengetaken ison
Devi Oke. Rosita.